Salur punika Bapak Putri sampun kapiyarsa wonten karsa panjenengan sami kanthi punika semangga sugeng ngamirsani kanthi martu martikani kali sugeng ngamirsani jadilah sumber rukun budaya. Ayo. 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 Ya. Yuk.
i yes sa u o ya i yo ya o yo ha e yo ya o go go e yeah ha o yes ha o yeah yeah ha e yeah ha e yo yo e ha e o e ha e o e ha e o e ya o o e ha e o e ha e o ha o sa o ha o ha o ha e ha e ha e i o Yuk, oh ya. Yuk. Jarum manis dikasih jarum manis dikasih jarum peniti uang manis siapa namanya minta cium manis dikasih cium ojo ono jarum manis dikasih jarum manis dikasih jarum peniti uang manis mana rumahnya
pinggir kali mengikuti Allah mengikuti bangawurung alung bali mung calak bisa ngoceh makan nono telane gantung mung bapakne sing ora oleh anake wedok wis mati nembung Singkot sebarang singkot kayu malang ning pinggir kali mekot ala ayo mekot tiba kurung alung bali cilik aja dikurung yen dikurung rusak mulute isih cilik aja ditongkong yen ditembung bayune cincin di jari manis pakai gelang di tangan kiri kapan tinggal jangan menangis di lain dari berjumpa lagi dulu cinta sekarang benci kalau rindu apa obatnya dulu cinta sekarang benci kalau benci apa sebabnya kapan-kapan gane mulutan melepitik jaluk bukune kapan gane lay keturutan bocah loro podo ayune dulu kita sekarang benci kalau benci apa sebabnya dulu kita sekarang benci kalau rindu apa sebabnya pakai cincin di jari manis pakai gelang di tangan kiri sampai jumpa jangan menangis di lain hati berjumpa lagi dulu kita sekarang benci kalau rindu apa obatnya dulu kita sekarang benci kalau rindu apa obatnya ayo ayo solo ayo oi ao oh yeah
ayo ayo. Lewat sebelah kiri Mas Huda. Oh ya. Yuk yuk yuk. Yuk yuk yuk. Kepya
hara. Oh ya. Ayo. Huk ah. Oe. Ya. Iya, dek sampelan. Dalam Mas Awake dhewe iki Kojo. dirawuhi lho karo kanca. Dirawuhi sinten? Mas Buddha. Oh ya, sinden kondang iki ya, Pak. Mbok mriki mlebet ini. Oke, sumangga Mas Iya. Uda apa Dek Uda iki? Dek nek kowe. Dek Uda. Nek kono gede. Sumangga mlebet wonten ing Heeh. kalangan. Wes, heeh. Ya monggo dikasih jalan rumiyin. Dikasih jalan. Iya anak didik ya. Anak didik sapa? Wetan kali. Anak didikmu to. Heeh. Sugeng Riyadi, Dek Uda, ya maaf lahir batin. Aku wong tua kayak lupute. Wis tua to? Tua ya aku. Ya, dikasih apa ini? Oh. Weh piye, Bang? Halo. Wah. Heeh, iki pengendangnya ya teko. Pengendang kondiang Kulon Progo. Heeh, Mas Babeng. Halo. Halo Mas Babeng. Aku dadi wong tua kayak lupute ya, Bang ya. Ya langsung dikasih kalah. Zo. Sabar ya Dayo. Jadi
sing menang tetep masa lalumu. Sakno kaya kisah kuwi lho. Kisah sapa? Kuwi. Kuwi. Monggo Mas Huda yo kene. Ayo to Mas Huda. Nyanyi dhewe po duet. Ket mau wis tak Alah. dek lho ora gelem rene. Ayo, sak lagu. Aku sak yo lagu. watu. Ayo. Tapi wis telung bapak ya. Ayo, yo Mas Huda yo. Yo. Ya, Beng. Baiki Hah? tampil. Tampil pokoknya. Ayo, ya Mas Lah Huda kok yo. meng linggo ning arep monitor ki ya ngopo? Ayo kendangi Mas Bambeng. Ya lho Robi wis ngale. Yo tambah kangen suara petok yo. Ayo Hud. Ayo Hud. Heeh. Ayo Hud, ayo Hud. Ya Mas Arya, tambah kangen. Di Savela nanti juga ada masih Dalem. requestan satu lagi. Iya. Titip kangen. Oke, Ah. saiki temane lagi kangen-kangen. Kangen-kangen. Oh, ya Sesasi bener. ra petuk. Ayo Mas Huda. Ngadeg dhewe pok tak deke. Ya. Rene. Ya Mas ayo. Arif ya. Ayo. Wah, iki kompleks sing dhuwur ya medhon iki. Sapa Ya, Mas? Mas Bayu barang kae sak kanca kae. Oh Oke, iya. siap matur sembah nuwun. Bayu sapa iki? Bojoku ya Bayu Sing kon dhuwur. Bayu sing dhuwur. Jarene bojoku Dumbabek kok. Angel iki. Angel. Monggo ya Mas yuk. Yuk, monggo ya Mas yuk. Woi. Tidak bisa. Aku rene ming dolan lho iki nonton. Ya dolan karo nyanyi to. Mas Huda wis lali sliramu. Durung aku rung lali. Di sampun nangis dolan karo aku. Pancen wis
aku Mas mumpung saiki ketemu arep piye Cocok tetep bener karo aku Dadi otombo kangenku Kali eling nalika iku sepi rasane kemudian ono dhewe nang terus eling kancane Cepat semono yen dalan rapi-rapi Kuyo brungkung seneng atine Yo kelas asing kali-ali sakune kanggo tombo kangen iki rasa sakipi turun utuh kaki Rasa kangen wis bisa mari Rasa sakiti turun utuh kaki Rasa kangen wis bisa mari Oke, terima kasih Mas Huda. Oh iya, saya buku toh. Iya, jadi pinangkane kok. Pun nyebut kleru. Lah padha-padha le. Hut. Hai. Toh. No dene ya, tengahe. Ayo Mas. Yuk, 3, 2, 1 sumber rukun budaya. Yuk. Hoya. Yuk. Kidul karena jomoku mulungi ana segara kang nyata gede ombake Kula kula ora kendhat saben upaya Rada jamu kang nyoto manis sebrano kreta kantono dadi titiane pasur yang ego ramono aji Katon sumpunan uga nang semake Ra angger netro bisa nyasekake ya yo ya yo ya terus ayo ayo oh yes Mas Maul Maul
sawang kok gawe awe ya yo ya Ya iyo ya iyo. ya yo ya Ya iyo ya iyo. oh ya Yo ya yo ya. yo Let's go. ya yo kotor Ayo ayo ayo. kasih jalan monggo, kasih jalan. Kasih jalan. Matur nuwun. Terima kasih Besti. Ayo. Jalan mari jalan sembilan mari jalan jalan mari jalan sembilan mari jalan salam hormat yang ada rumah Siti yang ada rumah Siti saya sudah minta berhenti sudah waktunya oh ya ayo iya ya ayo ayo Yo. Oh, ya. Sembuh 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 sembuh.
Chandra yuk. Alon, alon. Ayo Bu. Selamat, selamat, selamat. Gondor, gondor. Yo. Terus. Ayo. Ya, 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 ya. Pagi-pagi mandi di kali, pagi mandi di kali. Lihat orang berlari-lari, lihat orang berlari-lari. Pagi-pagi mandi di laut, pagi-pagi mandi di laut. Lihat ikan bergoyang buntut, lihat ikan bergoyang buntut. Oh ya, ayo, gondor, gondor, ayo. Ya. Ayo, Neng di gondor, gondor. pulang apa nginep? Ditep. Tekono babeng. Alon. Waduh, waduh. Ya susu murni nasional. Aduh rombongan itu kapurangan aku yen ana salah kaluputku karo maksadi aku duweni dosa nganti saiki isih rasa ning dada. Rino wengi ralati tansah ditunggu, memuji marang Kang Kuwasa. Mugi ingkang eto paring pangapura, urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ngerti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani Anak lali marang wong tuwa, yen nganti ana sewu siji sing lali. suwetone donya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci ketika darane Suwargane donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. ya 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 yo ya yo. Oh ya. Ayo. Tasih setunggal Bapak malih.
Dak, yuk dibantu monggo, yuk. Selamat. Kodul. Iya ya. Lulus. Iya. Yuk. Iya. Oh iya. Ayo. Ayo bali dewe. Ubur-ubur ikan lele, mari le. Oh ya, iya, ayo. Oh iya. Tasih setunggal Bapak Malik. Ayo ya. Titip kangen ning ati mong pangapurane durung bisa nemoni Tak suwun slirane gelem sabar ngeteni. sabar ya Hud Percaya oh sayang, aku ra bakal lali. Aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu Padang rembulan ning pelataran, sayangku kang ati kang kasmaran. Wanci wis wengi sansaya sepi. Ya. Sayang ketemu suning hati. kanggo sliramu sing tak tresnani Yuk, habiskan. Kondur. Ayo ya. Yo. Ayo ya. oh iya Ayo.
sikra apa karya cacut tali foto sikra lagu biro kapal mangkukung bende agawe pacat-pacat kapura suarane. Sikro ngapakan tali wondo sikro lan kupiro kempel mangkungkung beti agawe becut-becut kupuro sumarane. Yo selamat konter rahayu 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 sing nanggap rahayu sing ditangkap konter yeah Terus yo yeah yo ya ayo sidik nih ayo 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 woi hoya yuk yuk